dan sekitarnya manganan. Nggih. Jane tradisi sing kaya ngene iki jane tabrakan apa ora to Mas Petruk karo ajaran agama? Tabrakan apa ora jane? Ngene ya, Gong. Ora mangsaku ora kok, Gong. Ora. Merga wis pilah ing antaraning agama lan tradisi. Agama kuwi dhewe kapérang ana loro. Ana loro nggih. Ana loro apa wae Mas Petruk? Ana loro ya kuwi tatanan lan tuntunan. Tatanan kuwi aturaning manungsa piye carane awake dhewe bersosialisasi srawung karo padha-padha umating pangeran utawa tembunge habluminanas ngono kae. Ngono. Nggih. Sing angka loro ya kuwi tuntunan. Tuntunan kuwi tata carane awake dhewe manembah marang Gusti kang murbeng dumadi anut marang kapitayane dhewe-dhewe. Oh iya, ngono ya, Lek. Nggih. Mula agama iki beda karo tradisi. Yen tradisi kuwi adat sing lestari diatur lumantar tutur. Ngono? Heeh. Mula sing perlu digarisbawahi nyadran kuwi tradisi. Tradisi kuwi dhewe kuwi tinggalane kakek moyang, nenek moyang para pepundhene awake dhewe kang wis murut marang kasedan jati sing wis jinempa ning angin cinandhi ngawiyat biyen. Tinggalane para leluhur, tinggalane pepunden-pepunden sing bersifat positif. Lah aku Mas Gareng Dik Bagong kang minangka dadi generasi penuruse wong Jawa, kuwi wajib nguri-nguri kang sarta ngurip-urip. Oh ngono. Heeh. Wah luar biasa. Nggih. Ora lali ngaturke panuwun, Lek. Ngaturke panuwun kang tanpa upama. Kunjuk sapa Mas Petruk? Nggih menika kunjuk dumateng Bapak Kasun Pak Dino Ashari ingkang sampun pitados kalian kula sak kanca, Pak Ketua Panitia Pak Taji lan sedaya panitia ingkang ikut serta mensukseskan lumadining adicara bersih dusun ana ing Wonorejo. Heeh. Lan kabeh masyarakat Wonorejo kene ya. Heeh. Wah wit sore gayeng temenanan. Heeh. Matur nuwun sing wis percaya marang awake dhewe sak kanca muga-muga tali silaturahmi, tali paseduluran iki ora mung kandhek ing taun iki ning bisa dibaleni ana ing taun-taun berikute ya Mas Petruk. Nggih. Awake dhewe diparingi kapercayan kanggone aku Mas Gareng lan Dik Bagong ana paring lelipur ana papan iki wis luar biasa, wis aku ngaturke panuwun kang tanpa wama. Oh ngono. Nggih. Ya, saiki nanjake para sinden-sinden kang sarta wiraswara. Menyapa wiraswaraku sing paling ganteng dulu. Nah. Sapa Le? Mas Heru ya. Mas Heru. Kancane latihan status ning diskotik. Astagfirullahaladzim. Ngono kuwi sing dicekel nggur teh kok Mas, ngono kuwi. Wae karo bengu ngene iki. Heeh. Bawa mardika mawon Mas Heru. Aku kepengin larase pelok barang. Nah. Apakah ada permintaan? Sampun ngateke anu pelok barang mawon. Bebas. Mardika wae. Oh, ana sing kelinci ucul jane. Kelinci ucul. Nah, kelinci ucul. Iki mau sapa sing nyuwun tak wacake. Kelinci ocol ucul. Kok ocol. Oh, nggih niki. Nggih. Warga Wonorejo sip. Kelinci ucul dipun bawani Mas Heru. Wah. Aja nganti ucul katresnane. Wow. Mangga. Aduh klinciku ucol mangka iku
katresnanku aku mau ning pondokan transit ana ing kamar iku kudu guyu dhewe. Guyu apa? Ah wong ya sak rombongan. Wong ya bendina pethuk. Kok jek kotak-kotakan. Kotak-kotakan apa? Ana sing delik-delikan sesuatu. Kudu mbok ngonokne engko. Ya jan krasa ora. Yo. Ngalor ngidul tapung gelang mungkep cilik saibop bungah rasaku yen mulih bakal tak pondong. Nek Mas Heru iki mondong apa dipondong ya? Ora cetha. Dik sin. Kelinci muncul dik sin. Ya. Arep dibawakan dik Sinta. Mau awan isih siraman seduda. Bengi isih nyinden. Wah, sekti tenan. Nah iya. Monggo ge, Dik. Nggih. Ya. Ngobengi kutha sateruse ing desa merga aku anggoleki sing tak tresnani linciku ucul lungamangetan Surabaya terus nyang Bali mangulana lunga nyang Bandung ora katamu terus aku nyang Jakarta jebul ora ketemu aduh kelinciku aja beda aku terus beli yang asa marang kelinciku uwos ana kandhang Tembang menika nggih kunjuk kagem sedaya para warga masyarakat mugi kenging damel jampi sayah. Mengko rambatan sing keloro anu dijaipong nyemek-nyemek. Oh ya. Yuk. Lajebulani krasa
tatap jebul ora ketemu aduh linciku aja beda aku terus beli nyasa marang linciku umos ana Kelinci ucul wis katur Mas Gareng. Wah, luar biasa. Aku salutku karo dusun Wonorejo ki patut diacungi jempol loro. Kok iso? Ngatasé mung sak dusun lho. Heeh. Ning iso nganake wayang regeng gayeng kaya ngene. Heeh. Ngono kuwi yen ora didukung karo sengkut gumregute lan gotong royonge para warga masyarakat tangeh kelakone truk. Oh, ngono ya. 17 Agustus tahun 45 itulah hari kemerdekaan kita, hari merdeka nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka, selama hayat masih dikandung badan kita tetap
Dini Ken terima kasih nggih. Dini Ken. Terima kasih nggih. Tuku tahu di Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali ya. Wis, yuk nutuk kelakon Malik Slendro ya. Raja Suya, heeh. Ditutukne Mas. Yo, ayo. Angin amit Dados niki mengke para Pandhawa badhe nganakaken wujudipun sesaji Raja Suya, Gus. Iya Kakang Semar. Kabar wis sumebar pawarta wis warata yen to para Pandhawa bakal ngadani upacara syukur kunjuk marang purbaning Gusti kang kawekas. Dene syarate kang cacah ana 3 wis dikawuningani dening para Pandhawa. Dina sak mengko Harjuna Kakang Mas Werkudara dalasan Kaka Prabu ing Dwarawati tinang gendah ngupadi syarat angka 3 ya kuwi tumbal Ratu Angkara Murka. Mula dina sak mengko Panakawan ayo ndak kanthi tumujuaning Praja Magoda kanggo srana hanjangkepi syarat sarana lumadining sesaji Raja Suya iki Kakang.
Semangga kula dherekaken, Gus. Miyat langening kalang iwan aglar pandamun sar tinon lir kekonang surem sorote tan padang kasor lan pajaring purnameng gegono dasare mangsa katiga Werkudara lan Janaka mandheg luwih dhisik ya Di. Aku lan Siadi sakloron wis tumekaning tapel wates negara Magoda. Ana ngarep iki ana wujuding gunung kang ingaranan Gunung Setyaka. Nanging ing kene sing tak rembug dudu perkara gununge nanging sawangen ana dhuwuring gunung kae ana tambur kae jenenge tambur Kyai Gurnita. Apa tambur Kyai Gurnita mau bebayani mangkene ya Di, sapa wae kang wani mlebu ana negara Magoda waton wong kuwi saka njaban rangkah tambur kae bakale muni dhewe tanpa tinabuh Werkudara. Kok iso mangkono larah-larahe kepiye? Mbiyen negara kene ratune jejuluk Prabu Bryudrata. Prabu Bryudrata kagungan garwa loro kang sesilih Retnadi lan Retnadati. 10 taun anggone omah-omah nanging durung pinaringan putra. Bingung bilung-lungan penggalihe Prabu Bryudrata wekasan mentar saka Praja Magoda. Saperlu teteki Brata mapan ana madyaning alas. Saka wanter nggenya Semedi tumedhak dewa saka kayangan Sidik pangudal-udal pukulun Bathara Narada. Maringi wujuding woh-wohan saka kahyangan kang denarani pelem pertangga jiwa. Karepe para Jawata pelem mau kena kinarya sarana garwane Prabu Bryudrata bisa anggarbini. Saka bombonge Prabu Bryudrata awit wis pinaringan pituduh tanpa pamit berabat bali ana negarane Magoda. Sakwise tekan negara Magoda
Prabu Briyodrata wis dinteni kelawan garwane sakloron. Dasare wis ditinggal sewulan, kena kanggo titikan wong wedok nek ditinggal sing lanang kesuwen, rasane kangen terus ning awak ya rasane gatel kabeh. Ngerti sing lanang bojo loro ngenteni ndek ngarep lawang, sijine lawang sisih kiwa, sijine lawang sisih tengen. Ngono ri tak nggur nganggo daster, jero daster blas ra gawe apa-apa lho. Monggo dastere semrawang ngono kae. Gek semune rada digrujuk banyu. Wekasan pelemper tangga jiwa diparingke kelawan garwane ya kuwi Retnadi karo Retnadati. Bayangno peleme nggur siji dinggo royokan bojo loro iki. Satemah pelem disigar brak dadi loro, siji diwenehke mbok wek, siji diwenehke mbok nom. Bar mangan pelem langsung nggarbini ya kuwi 9 wulan 10 dina. Mekaten Kakang Prabu. Ya bojo loro meteng bareng 9 wulan 10 dina sak banjure bayu mau lair saka garwa kekarone. Nanging wujute separo-separo ora sak lumrahe manungsa. Rumangsa lingsem utawa isin rasane Prabu Briyodrata. Ing ngatasé Ratu Gung Binetara duweni anak sing wujute separo-separo. Bayi mau banjur dibuang ana tengah alas. Bayi mau ditemu karo wewe wedok sing jenenge Nyai Jara. Bayi mau rinumpaka kelawan Nyai Jara, bayi separo-separo digathukke plek dadi siji, dadi manungsa lumrah. Njur karo Nyai Jara, bayi mau diparingi tetenger, Jaka Slewah ya Jara Sanda. Wiwit cilik Jara Sanda ora tau srawung karo menungsa, ning srawunge karo bangsaning Satuwana. Sima, Banteng, Srenggala lan sapanunggalane. Mula ora mokal patrape Jara Sanda kae wengis amarga wiwit cilik srawunge mung karo kewan. Nuju sawijining dina Jara Sanda mau takon karo Nyai Jara, "Mbok, sak temene iki wong tuaku sapa?" Diwangsuli karo Nyai Jara, "Kowe kuwi anake Prabu Briyodrata, Ratu Negara Magoda, nanging kowe dibuang ana alas kene." Krungu dedongengane Nyai Jara muntap si Jara Sanda. Nganti nglabrak tumuju ning negara Magoda. Ketemu karo bapakne. Jara Sanda ora gelem nyembah, ora gelem basa, malah ngangkat wujuding pedang ligan. Dase bapake dibabat nganti tugel-tel, mati Prabu Briyodrata. Ora tekan semono. Kulite bapake dibeset-beset, kulite dadekke tambur, ya dadene tambur Kyai Gurnita kae. Mula yen ana pawongan sing liwat sak kiwa tengening kene, tambur kae muni dhewe. Upama bisa tata jalma manungsa, Prabu Briyodrata kae kepengin sampurna nyawane. Amarga sukmane isih nglambrang durung bisa bali marang mula-mulanira. Lah lajeng kados pundi sarananipun supados Prabu Briyodrata saged kasampurnakaken suksmanipun Kala Prabu? Janaka saged sanget boten negakaken panandhangipun Prabu Briyodrata kala wau Kala Prabu. Tibanana jemparing jebolen tambur kae. Kareben sampurna manjing ana kasuwargan jati sukmane Prabu Briyodrata.
Prabu Kresna, Raden Bima, Raden Janaka banget panuwun kula. Pranyata paduka pepethinganing satriya awit saged ngentas panandhang kula. Babakan katentremaning bawana kula titip anak kula pun Jarasandha dumateng Prabu Kresna. Sumangga anggenipun badhe murba kang sarta masesa Sang Prabu. Sampun sampurna sukmanipun Prabu Briyudrata. Ya Dimas, ayo enggal nutuke laku. Sadurunge mbacut, si Adi Saklara entak kanthi anamur laku dadi Brahmana. Amarga sak wengis-wengise Jarasandha isih ana becike. Ya kuwi ngajeni marang sipating Brahmana. Pun kakang bakal salin tetenger ya kuwi peparab Begawan Kesawa. Aku uga salin jeneng peparab Begawan Jayalaga. Kula peparab Begawan Kumbang ali-ali. Bagus. Ayo enggal lono lumaku. Merah ingsun Prihatin waspaku mijil tuku dahan tanpa karya Sakang rinemakan Gusti leweran keringetmu, krenggosan napasmu, togok melayu-melayu gawe kaget ana apa? Unjuk uning ngasinuwun sajroning perang gegemburan Prabu Amsa dalah Prabu Dimbaka dipun pejahi kalian Ratu Mandura Prabu Baladewa lan panenggak Pandhawa pun Werkudara sinuwun. Iblis lalat. Malaning ngerak leketeking jagat gelah-gelahing pumaswaning jajalan sukertaning bawana. Kekuatan satria tanah Jawa sinangga gampang. Kamangka mau bengi Jarasandha ngimpi kang kurang prayoga tinemune jebul Hamsa Dimbaka sing tak anggep tangan tengen lan kiwaku wis pepes. Dawuk. Kula wonten dawuh. Goleke juru nujum. Juru nujum sak magata klumpuke sendika. Juru nujum iki. Nggih. Jenengmu sapa? Nami kula pun Begawan Amonggati. Amonggati. Nggih. Coba werdekno apa sing dadi pasupenaning Jarasandha. Paduka nyupena menapa Sang Prabu? Aku ngimpi yen to negara Magadha kene ketaman banjir bandang.
lan ringin sak kembaran sing rungkat saka oyote. Kabeh pangimpenku mau werdine apa amung gati? Banjir bandang ingkang anempuh punika merdekaken menawi negara Magoda badhe kedatengan mengsah. Lan ringin sakembaran ingkang sol saking oyote punika mengku werdi kamukten kang sarta kawibawan paduka badhe rebah badhe rubuh. Mila paduka ingkang ngati-ngati kedah ingkang eling lan waspada Prabu Jarasandha dikon merdeke malah mecang kaya wong kerang bangsat. Golek meneh. Nggih. Sapa iki? Nami kula Sabun. Kowe ya juru nujem. Nggih. Omah kula Desa Pisang. Werdekno pangimpenku Magoda kene ke taman banjir bandang lan ringin sakembaran kang rungkat saka yote. Ngimpiku mau kabeh tegese apa? Kula jarwani pangimpen paduka menika mengku werdi mbok menawi umur utawi yuswa panjenengan namung kantun sak siliring bawang paduka kedah tata iki ya padha wae. Isih ana ora? Pun telas. Golek neh, ora golek ora biabat gulumu. Aku ngimpi negara Magoda kene kedatengan banjir bandang. Ringin loro sakembaran rubuh merga kesempyok banjir bandang. Kuwi tegese apa jero nujum? Sego. Lho. Kok sego piye to iki? Kuwi jane bangsane ngopo? Ngimpiku iki werdine apa? Ngapunten kula nek perkara merdekne ngimpi mboten saged. Nek kon jenengan wonten undangan slametan bunturen apa kunjungan ngoten iki yo padha ae wong genah malah dikoren. Piye? Mbok pendem bathange? Mboten. Ora usah, pakake kirik wae. Golek neh sing pungkasan. Karya wangsit
pindha kumbang ajaping tawang iki ana brahmana cacah 3 mara gage tepungna sapa peparape brahmana katelune Sudyamastani Sang Prabu peparapku Begawan Kesawa sing gagah gedhe dhuwur aku Begawan Jayalaga kula Begawan Kumbang Ali-ali mapan kebeneran Jarasandha bubar wae nyempena mbok menawa kraton Magadha kene ketaman Banjir Bandang. Banjir Bandang iku Hanjalari wit paringin sakembaran rungkat saka hayate. Kira-kira pasupenan kuwi iki mengku surasa sing kepiye mara gage jlentrehna. Jlentrehna tanpa rasa rigoh lan pegewuh panemban. Sumrupa Sang Prabu Banjir Bandang mengku werdi bebaya paringin sakembaran kang ambruk mratelakake adeking Nalendra mila Sang Prabu mumpung dereng kedlarung monggo kula kanthi manembah manungku puja mring purbaning kang kawasa nyuwun sewu paduka Sang Prabu ingkang badhe ngadani wujuding sesaji kala ludra nyembelih ratu cacah 100 negara kula aturi murungaken nanging awit sedaya kala wau mboten badhe kasembadan ning malah nggelak mangsa mbujung wanci rebahing kawibawan paduka dados Nalendra setan kowe kowe arep jlentrehke pangimpenku monggo ning aja pisan-pisan kowe nyenggol babakan kala ludra merga kuwi kapitayanku tresmak bathok mata mlorok ora ndedelok jebul yen mungu gemi kapitayanmu babar pisan ora nglandhepke kawaskitanmu Jarasandha sejatine aku dudu brahmana aku Ratu Ndrawati Prabu Kresna pamonging Pandhawa dene ana mburiku iki panenggak Pandhawa Werkudara lan panengah Pandhawa Si Arjuna. Ayo arep apa kowe? Ya. Ityan. Bojleng iblis laknat padha kekucekan. Iwak kecemplung wuwu tangeh pisaning mlayu. Ayo keroyokan Jarasandha. Ora watak satriya tanah Jawa main keroyokan. Pilihan siji ngantarane wong 3 iki. Sing gedhe dur kon ngadepi aku Werkudara. Kowe sing dipilih Yayi. Metu tak blingkat nyawane. Kanjur
Yayi. Ora kalah. Loh, lah kok mundur? Leren. Si Adi mesti lali dongenganipun Kakang ana ngarep mau, gitu. Jara Sandha linahirake lantaran sigaran pelemper tangga jiwa. Sandangan sing pating gedubel kae kanggo nutupi pengapesane. Yen si Adi tanggap apa sing tak kandhake iki tak kira ora perlu ngentekke tenaga anggonmu ngrampungke si Jara Sandha kae. Noyak nayuh Baskara Titi Mangsa dupemut pring pengapesaning Sang Jara Sandha risang mreku dara ngedhok karo san kang pungkasan giya kadengkek bangkekane dadi lan patine sirna Sang Jara Sandha. Dino karata mredhar tamtu tamtuning utama titi sak gugure Jara Sandha nom-noman kang sumusul nyedhaki kunarapane Jara Sandha kowe sapa kisana? Kula putranipun Prabu Jara Sandha nami kula pun Jayatsena. Kowe arep bebela patine wong tuamu babar pisan mboten. Kados sampun sak terpipun Kanjeng Rama Prabu Jara Sandha nampi karma ingkang kados mekaten. Sayektosipun boten kirang-kirang anggen kula suka pemut nanging Kanjeng Rama boten dhahar atur kula. Syukur kalamun kowe ngerti marang kaluputane wong tuamu. Magoda kene dadekno kamuktenmu magoda kene wiwitana nandur bebuden kang rahayu. Ngestokaken dawuh sinuwun Luwarana Ratu 97 sajroning pakunjaran sandangana sandangan sing becik krana bakal sun kanthi marang Praja Ngamarta ngadani sesaji Raja Suya. Nok-nok dhateng sendika Dara piye? Ayo enggal bali ana praja. Lewat tepining lepen tempuran kang bening tirtane Werkudara ngestokke dawuh Kresna Kakang. Gumeling si cincin kuling cakune kurang Ramalungi Martandane wancine masakat enjang Intang pancerita mencorang kemangajan Nek rojan mahayu tumandan makasyon
Prabu. Aku eyangmu Prabu Matsuwapati. Kang makili Nalendra 100 negara kanthi lila legawa kang sarta gambiraning manah. Wis nedya nyembadani undangan nanggone para Pandhawa ngadani upacara syukur Sajiraja Suya. Poneyang uga mangkono Putu Prabu. Poneyang ing Talkanda makili para Brahmana 7 wis awega ngidung suci mantra rahayu. Tandha tarima kasih mring purbaning Gusti Kang Maha Nasa. Ayo Mara Gage, enggal diwiwiti adicara sesaji Raja Suya iki, Ngger. Purwa Madya Wasana. Upacara sesaji Raja Suya sampun kaleksanan. Pramila saking menika dulur Pandhawa dipun sekseni sesarengan nggih. Sampun kasembadan anggenipun ngadani sesaji Raja Suya rak nggih ngoten. Kanthi wontenipun sesaji Raja Suya Prabu Puntadewa pinaringan gelar Ratu Samrat, Prabu Kresna pinaringan gelar Pamong Agung. Geger Jawi. Dipun tepangaken kula Ratu Cedi Prabu Supala. Kula mboten sarujuk wontenipun sesaji Raja Suya menika. Prabu Puntadewa diparingi gelar Ratu Samrat, Ratu Agung. Sing agung niku napane? Ratu kelemar-kelemar kaya laler apa maneh Prabu Kresna. Dinobatke dadi Pamong Agung. Wah, saya gembelo ndase. Kresna kok Pamong Agung, mantan maling, mantan gentho, dikira Supala ora ngerti sejarahe Ratu Ndwarawati. Begal rampok kecu titir kidul Narayana, titir lor malinge ya Narayana. Kaya ngono kok Pamong Agung. Yen aku kon ngajani Kresna Supala kabotan. Ning yen kon ngidak-idak ndase Ratu Ndwarawati, tak warai carane. Eleng-eleng Prabu Kresna titise Sang Hyang Wisnu. Ora rengu ning malah gumuyu jroning kalbu. Mireng sumbaring risang Supala. Eseming lati Ratu Ndwarawati mahanane murep ponang Jaja. Ndadak sakala Kyai Cakra Baskara ingkang mubeng seser dasare saklapa gedene. Medal saking telenging Jaja sigara lumayang ngener marang janggane Sang Supala. Amung sagebyaring tapit Punang Cakra wis mungkasi gesanging Sang Supala. Katingal tugel tel sirah gumlundung aning Jrambah. Ngaturaken pangapunten kang wayah nyuwun pangapunten menawi damel gugup garagapan ingkang sami lenggah. Ora dadi pangapa Kresna, aku wis ngerti sejarahe Supala pancen kodrate kudu mati ana tanganmu. Sing luwih wigati sesaji Raja Suya iki wis bisa kasembadan kagelar. Nuwun inggih Kanjeng Eyang. Ah, inggih kula nggih tumut nyekseni. Sing becik dadya patuladan kang ala kagilesa anut lakuning jaman.
lelakon Pandhawa syukur saratri ing kinarya kaca benggala sak beja bejaning jalma manungsa ya kuwi manungsa sing sabar lan narima sarta tansah ngegongaken ing raos syukur ndara paripurna Anyarita